Ayat ngaji ojo mlekendo, anakani pengajian ingkang umum, ojo leno ojo keset ojo aning dunya.
Kesurgeni, lemek geni, pental geni, ulok lebang kolo jengking dikeloni. Putus kumpur kita ngancik ing akhirat, ala becik kita mesti ngadep landat. Tunggu dawu, tunggu hisab, tunggu timbang. Hati-hati yo akhirat iku ora gampang. Akhirat iku suwe suwe luwe dawa, luwe paya luwe panas ketimbang wong wong. Ning akhirat ora mangan ora nginum, ora beras ora banyu ora gandum, ora bapa ora sima ora bium, kape iku dewe dewe podo bingung. Wong kang wekel ngaji kanggo gawe sangu mati.